Nika nalikan Jiro Memet putranipun Abdi Jagal ingkang nami Jagal Walawalakat. Jagal Walawalakat Abdi itu kan jagal lamun to dibutuhake pinuju ana pangorbanan satu mekaten Kanjeng kowe layak. Nah, kok bisa ketemu? Jadi kalau semakin kulo, mesti jahitun Kanjeng Yono. Kulo ketelangsu waktu kata gantaran gede. Saya ingin kulo mangatus datang kulo miko ngedeng ambil kebun sapi cacai pun atusan boten puluhan. Wonten sajiganing singo ingkang badhe mangsa sapi singa ingkang ageng ngumpul sapi kamangka kaliyan beliau niku namung penonton pisan pecah sirahipun lajeng anggadhahi panggih bilih beliau niku kirang jantung saged kangge srana jagel kasepuhan katen lombok pelah bahaya jumbuh karo bebek tiadeke lamun duweni kekuatan kang ibadhe bakti. Yen nunut pasang doseta iki mau pamane rupa kenca-kenca rupa. Bijung lembut marang Rama supaya enggal dianani jagel kasepuhan. Nganti aku ndhawuhke panjenengan koso sang Petangga Pati ora ana suwane setan anakku aku dhewe sing jago dadi jago kasepuhan. Salene kowe wis katon uga wis ana jago kasepuhan yaiku Bilawa. Nanging sadurunge aku tak nari Bilawa dhisik kula semanggaraken. Bilawa. Opo? Kowe wis ngerti dikanthi ana ing wirata iki arep apa? Aku durung ngerti. Lah iki tak jalani. Kowe bakal dadi srana jago kasepuhan nandingi jago kaneman. Sago apa ora? Sadurunge aku nyadi. Aku tak takon. Aku dadi jago iki kanggo srana ngabutuhan. Apa kanggo srana jaga tentreming negara Wrata. Karepmu lamun kanggo srana ngabutuhan aku ora saged. Merga aku duwe panemu ngabutuhan iku ora kurang prayoga kedadian. Wong sing seneng ngabutuhan sejatine wis kalah dhisik. Ning wong sing ora seneng ngabutuhan iku sing sejatine menang luwih dhisik. Contoh iku dadi mungsuh hukum. Aku mau kabar sing tak kompo masalah api sing menanata negara Wrata uga ora marengake anane ngabutuhan. Aku mau lamun kanggo srana njaga tentreming negara aku sago. Lamun kowe sago mengkone bakal nyuwun derajat pangkat apa tak turuti. Aku sago dadi jago ora derajat pangkat sing dadi pangangenanku sing dadi tujuanku. Nanging aku isih eling aku dilairake ana ing bumi Wrata. Namun ana sing arep gawe ora tentrem ana ing negara Wrata. Aku rumangsa dilairake ning bumi Wrata wajib njaga tentreming bumi Wrata. Aku blas seto kulo jenengan jatuh ragen metu kramaine
penemune kuwi sedo. Keterangane sing ana mustika kurang putra-putra. Gunung ya ana mustikane. Rak ya ngono utara. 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 Utara kula. Wih, dateng dikon. Wekdal menika kula nyuwun pamit. Arep menyang endi? Tuh, sajae suara nyambut gawe jadi. Radi mapan itu Anda turu dene ketok melek. Waduh, iya, lagi berpikir betul ora ditungenge diceritake kalih micaksaken ngeling gender nangin kok saya diyut-diyut wanda murang upama duduk lho tareni belajar pangkat waktu tak kira sing dijaluk derajat sing dhuwur pangkat sing dhuwur bayar sing akeh nek yo ora saguh jaga tentreming raja utawa negara mergo eling lamun dinairake ning bumi neraka kita terus ngaten mriku watak wantunipun bilowo yen ngono jangan suwen seto bilowo opo wis ditunggu ana ing glanjang paindhan berat baru kendeng kawat marang paman lan jadi kasukuan enggal dijaluk kalenggan iki. Iya, benar kata nasi kula pamit. Kula nyuwun pamit romo. Seto kula ingkang hati-hati. Muga-muga enggal lelakon iki andayani tentreming negara Wirata Bidan niku. Bilo, opo, dosa ruput opo bilo, lalu banjur nyandak marang awakku, kok junjung juara kok banting yo. Mas Wopati sebaku, yo piye? Kowe tak angkat dhuwur sak dhuwure dundunku. Aku ora nyikono karo kowe. Kok angkat dhuwur? Rene aku ora iso nyembah. Kowe tak angkat sak dhuwure dundunku. Iki pinangka sembahku. Lho mau ngomong karo bokong aku. Ora omong-omong get-geti. Kejaba kuwi aku arep takon. Arep takon apa? Adeke Bilowo jejeg apa daya? Nek jejeg kepiye, nek daya kepiye? Nek daya cetha aku kabijaki kasebuan mesti kalah. Sing perlu tok gowo mlayu tinggalen negara Wirata. Lamun jejeg adekmu, lamun adekku jejeg nadyan ana bebasan walek watu, aku dadi jago kesepuan
mesti menang. Lamening dia mangungkung kanduan di mangyarimo tangkanimu. Lamun tantul samangkunya utomo. Bilowo ono po Maswati sesembahku berkat wis padake keterangan adikmu isih jejeg doyong sithik wae ora yen ngono pestekno aku dadi jago kesepuan menang. Awet saking ngumunipun Prabu Maswati kaliyan lekasipun Jan Bilowo pangunipun Prabu Maswati ing atasipun Bilowo niku namung lare gunung lare areng-arenging gunung ewa semono kandang tanduk munongi nadyan boten saged genep totokanipun saged damel rena ing penggalih bombong ing penggalih anggenipun andulu lampahipun Bilowo ngantos terasing Pandulu ngantos boten kraos medhak saking gampar ngantos binti tunggakan naung badhe mapataken lampahipun Bilowo dia parang angin-angin sangganing lagi video singkit Swadesa Noto Prabu Maswati enggal cari